jenenge YouTuber pemula yang ini guys. YouTuber pemula sing lagi berjuang mengejar 1000 subscribe dan 4000 jam tayang. Tak rewangi ngelilir jam loro kurang seprapat. Dadi iki jam loro bengi guys. Jam loro kurang seprapat iki aku ngelilir kepeksa gawe konten. Soalnya kepikiran terus guys. Kepikiran pengen gajian saka YouTube. Kaya ngene iki rekosane guys. Dadi YouTuber kuwi pancen rekuwasa tenan guys. Ya terbukti iki bengi iki aku ngelilir gawe konten. Dadi ceritane aku mau kan saka ngene Simbok awan mau. Mulai saka ngene Simbok kuwi pas adzan Isya. Pas adzan Isya aku mulai tekan ngomah aku langsung mapan tidur. Aku langsung mapan turu, burung sempat sholat Isya, kuwi wis angler ya. Dadine iki aku mau ngelilir sholat Isya sik. Bar kuwi sholat malam terus witir. Nah iki rampung terus aku pengen gawe konten guys. Jadi ora gur kuwi tok. Iki mau aku setengah turu kuwi kepikiran apa kondisi omah. Soale ngecek-ngecek lawange tak kunci apa durung karo apa jenenge ana barang-barang isih murup apa ora. Lagi mau ternyata kipase ya isih murup wis tak pateni. Karo iki guys, aku loro untu guys. Iki mau aku tas ngombe obat ya kan. Aku mau tuku obat neng warung, mergone lorone iki ora kena diampet. Mau ki arek tak pangan bar saka ni Simbok. Soale tukune ning dalan. Arek tak pangan ya lali. Akhire tekan ngomah langsung mapan turu. Lah iki lagi sempat tak pangan obate. Karo ngono guys. Ya iki arek ngecek si untung ya. Si untung. Aku mau teko si untung tak parkir neng ngarepan. Lah iki ya urung tak lebokno, arep tak cek sik, guys. Dadine si untung iki biasane kan tak lebokno nang kene. Tak parkirno nang kene. Lah iki urung tak lebokno. Iki jam pira? Jam loro iki sing ning njaba. Ayo ditiliki sik, guys. Si untung. Nah, si untung masih di luar guys. Dan kondisinya aman. Suasana dan kondisinya sepi biang nanti rane wong liwat. Oke, sementara aman. Kita masuk lagi guys. Nah, tadi kilo guys. Obat sing tak ombe mau. Opsagi, obat sakit gigi. Iki mau aku tuku loro guys, tuku loro ngene iki. Lah sing siji wis tak ombe iki mau. Sing siji iki engko tak ombe pas sahur. Nah, dadi dirongkas ya wis sahur iki wis jam 2. Nah, jam 2 pas iki. Dilongkas sahur, iki engko tak ombe. Muga-muga ndang mari untukku guys. Soalnya nek loro untuk iki jan rasane loro tenan guys. Tak ombe tak pangan obat iki mau nganggo pisang, nganggo gedang guys. Nah iki mau saka Simbok ya digawani gedang ini iki. Ngene Simbok iki bar panen gedang. Gedang apa mbuh ora ngerti. Dadi ngene Simbok iki nek panen gedang sing apik-apik didol. Sing cilik-cilik sing ora payu dipangan dhewe. Ya. Wong gunung ki ya ngono kuwi guys. Panenan sing payu didol, sing ra payu dipangan dhewe. Tapi ya enak guys, walaupun cilik-cilik. Lagi mau mangan obat siji, aku entek gedang 4. Mergone gedange rasane enak banget guys. Panenane Simbok ki apa-apa enak guys. Mbah kuwi gedang, mbah kuwi jeruk, mbah kuwi apa jenenge jambu, pelem kuwi enak-enak kabeh. Tandurane Simbok bapak ki jan elok-elok. Oh ya guys, terus iki kondisi kamar mandi sing tak dandani, sing tak renovasi wis tekan sakmene iki guys. Berarti lumayan. Iki bagian jero hampir finish. Bagian lantainya wis tak rapekno kabeh. Tapi yo barang-barang isih teng berantakan yang gini guys.
Dadi kondisine kaya ngene iki bagian pembuangan airnya ya wis tak pasang guys. Seperti ini ya, bagian gon sing tinggo adus iki wis rapi. Tinggal besok dipasangi keramik, tapi kita bar bodo masang keramik. Sementara ngene iki sik. Soalnya nek iki masang keramik engko ora nyandak, bodo ora rampung ya, seperti ini. Terus iki nggon bagian kene iki ya iki arep tak gaekno tutup iki. Dadi kene ora ketok kaya ngene iki, kok tak gaekno tutup. Gen rapi. Ya bagian dalamnya sudah hampir finish ya, wis lowong guys. Terus iki sesuk rencana meh iki ngecor bagian depan pintu ya, tak cor gen rapi ya iki sementara sih kaya ngene iki. Oke. Lumayan guys. Nah, ngecor kuwi ngerapekne sing nggo nyuci kene iki guys. Karo kene iki tak kei dalan ngene iki. Engko tak dhuwurno. Ben go liwat-liwat ngene iki ora terlalu basah. Soalnya nek ngene iki kan nyuci iki, engko aire tekan kene iki banyune mleber. Engko terus nek liwat, banyune iki ketot ndok jero omah kene iki. Terus kene iki teles kae. Sering terjadi si Davi iki kepleset ning kene iki. Ya gara-garane banyu saka sumur kuwi ketot nyang kene iki. Ha iki lunyu banget iki, licin kene iki. Biasa nek sore apa esuk pas wayah do adus ngono kene iki mesti teles. Ya sesuk garek ngrapekno kabeh gen banyune ora iso tekan kene. Kayak gaset sing kandel kene iki loro, kono siji karo kene siji. Wis oke dadine. Nah, engko sahur apa iki engko? Sahure kur karo sambel guys engko guys. Iki apa iki? Oh, ada ayam guys. Jadi engko sahure nganggo sambel ayam. Alhamdulillah disyukuri ya guys ya. Kerupuk biasa. Kerupuk ini mesti ono guys. Oke guys, ngono wae ya kontenku bengi iki. Konten dalam rangka perjuangan mengejar 1000 subscribe dan 4000 jam tayang. Mulane aku njaluk tulung guys, tulung channelku didukung. Di subscribe ngono lho guys, di like, di komen. Sakarepmu, arep komen apa terserah. Arep ngei saran, ngei kritikan demi perkembangan channelku ini. Sing penting aja dibully guys. Nek dibully yo susah aku guys. Jadi cukup semene wae. Ngodinongo, muga-muga kabeh saat ini dalam keadaan baik-baik saja, sehat-sehat selalu, dimudahkan segala urusannya dan dilancarkan rezekinya. Iki jam 2 punjul meh arep dilongkas sahur. Nah, iki tak aku nyoba mapan turu meneh guys. Nek iso turu ya turu dilo-dilo. Soalnya engko nek ra turu ndak sesuk ngantuk guys. Nek iso turu ya engko jam 3:30 tangi. Biasanya engko digugah karo si Paijem. Pas wayah sahur nek wis siap kabeh, engko sahur, lah engko bar sahur salat subuh bali turu meneh. Oke guys ya, ngono wae. Matur nuwun kabeh, sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.